Halo Lur. Karo Mas Puji. Padha wae. Dulur tuwa iki. Bangkakno wong iki. Sing penak Put. Masyaallah. Cocok iki, guys. Lur. Angger ketemu ngene iki Lur. Nek sore mbok cerembok kok ning omahmu kok mijeti penak kok. Enggak bangkakno wong. Apa mulai ya? Jek dalu-dalu nak mulai. Kok diput ngono ku Put. Delok koli. Bal-balan. Iya. Mak wis gak ono, Mbak. Ono, Iki lho, Mbak. Mak wis gak ono. Karo mam, bojol brek no. Mak sapa? Mak suami kae. Dulure iku. Dulure lah. Lah ya kok ero nak dulure. Ambil Pak Bu. Siapa? Pak Bu. Ke Pak Bu becak. Pak Bu. Pak Bu kan becak. Pak Bu di becak ki lho. Mbak Bu ya iku dulur mbek. Ya, Mbak ya. Ora tau rono lah. Bangkakno wong iki. Sampai ngantuk ini. Lho. Apa? Bar sarapan, Bud. Ya, Bud. Guys, lekoro. Kowe rom. Melorok wae iki, Cak. Bar sarapan. Hah? Nah sarapan ya? Tapi jangan itu aku. Iya. Biasanya yang berpajang kan belum bisa. Solar motor asoro aku. Lagi wis gak dadi karo lagi. Ini di rumah. Pajak bareng Pasar. Iku sing nambah sing bojo sing Setu malah ketemu Dina ya. Mas Puji itu tukang pijet iki. Mbak ini ya. Mbak Yu segi apa ini? Kene Bud, kene Bud. Dia. Ini ada kesakor di Bahan. Paisan ini. Tapi nang sing kira mana urung kokak ngono. Lagi penyakit. Kasem kok iku wae Bud, beterotot antem. Kirim nomor telepon bar. Cocok iki bangga wong tak kirim Peri gathuk iki. Lah iya. Engko tak kirimno ya Bud. Tak kirimno Ferry iki. Kakak piye? Kakak. Bapak, wah iya isa. Papua ngecer-ngecer gowo es. Lho ngono iku ya. Gua meter ya. Untuk sanggup piro kowe pisan? Bud. Untuk sanggup piro pisan kowe? Lah, kami saking wakal kami. Kami takal. Yo, Kami kami Pak. Oke, wani kamit, Pak. Mah, kita aja sih. Padha. Padha kowe gak wani kamit kowe. Lah jare ana maling lah Bud. Maling apa? Wah, ditak ana maling. Nang wedhus. Maling Lho. ya. Abi, Pak. Pitik. Nang omes apa? Joko, Pak iki kan. Kayak piye Asrori? Asrori piye Asrori? Dalu. Asrori piye Asrori? Mbak. Iya kok. Merah Pak Suryadi yo. Iya. Pak Suryadi yo. Asrori yo. Bade, Pak. Dari Bade, Pak. Dari terus ya? Wis aku. Nyawer. Ning ndi nyawer? Mana Pak iki dari? Ada duit nyawer. Sampeyan ka laut kaya nyar. Syukur lah. Lah. Iki sampeyan ka laut kaya nyar. Iya gak cek laut. Iki kabeh kok. Iya Pak iki gak kliwatan kabeh. Iki ngalor Pak iki ngalor iki. Tane basan. Temen-temen warung cawis ngopi, cawis jajan. Lho Pak Jan. Sampean niku Masyaallah. bayan apa mesan basnya nang jarak. Si penurut ini Puji namanya loh. Abi bisa nang jarak. Iya saya iya ya. Ya tapi so ya. Tuan ya. Karena bareng ya. Potong. Potong. Itu Larang iki. sing mbok dhisik ya. Wes repot kok ana. Halo Pak Egi. Lho, jadi lho. Lho, Pak Egi anu. Dewa iki. Ana teko iki. Ini bersarapan tau. Tapi bisa ngono mau dipoto. Bisa wae kowe. Ambune kok ora enak iki atus.
200 kok. Bangga ana wong. Gara-gara kawite ora medun. Nek ngono buka bayar kok kawite perai. Aku takon Gus Hussein. Bapak Mbak nandur kok nandur tomat nandur semongko. Becake nganggur. Sing sini lah Pang senar kira-kira kasas. Bakal caci ora. Oh enak lho. Ya ini ra tegone tak. Aku akan cukup. Banget. Ini pun sungguh ini pun. Itu loh. Keringin terus putra. Keringin terus. Kali hati itu bel-bel itu pokoknya bae itu. Wes nyo tak kedue.